Ora balik ora mbek gawe Mas. Iku nyapa kok wedi nyapa? Lah kae iso gowo kentas. Mas. Yo tak kono sing apik to kae apa? Nganu-nganu Iki damel napa, Pak? engko lah sunat Dik, iki ganjele enggak pas, iki tiga ganjel kursi. Oh, ganjel. Punggung ganjel. ganjel. Wis pokoke sing tenang, mati. Lho. Kok iso mati piye anakku kok iso? Wis to enek iki lho, Lin. Diobati Dik. Ben Pati rasa. Pak. Iki apa sih jenenge sul pamilamin? इतने मांस इतने magib uspone mase lama baba jelas lama baba jelas belas. Belas इतने मांस इतने magib uspone mase lama baba jelas lama baba jelas sing bisa nyane wong bisa nyaman Riko Harsone Mar Yuba Ciro lu hey Ciro lu hey 1 2 3 hey 1 2 3 Wasik, dijak nyanyi yo penak kabeh, Pak bengok yo bengok kabeh. Pokoke keluarga besar bolone dhewe Sapa, Pak? Pak Sopo Jare bolone dhewe dulure dhewe. Pak To. Kok Pak tok, Pak sing komplit to. Sapa? Pak Widianto. Iki termasuk Pak Widianto iki kepanjangane To ganjel To iki. Ora percaya to kowe. Mau wis sambutan. Sambutan mau wis Bol menyambut. jangkrik tenan mercon sitok yo. Dar enek. Isih akeh iki. Titenono aku. Pokoke enek roh enek sing ketoke sing nyumet aku tak parani ya. Arep mbok apane, Pak? Tak sangoni. Oh, alah rumah saku nak Kok arep. iso ramene kaya ngene. Rumah saku arep mbok seneni. Sopo sing iso nyanyi lagu kangen suarane? Heeh. Lagune sapa to iki? Ingsun. Mosok lagumu. Iya lah, koncone Pak To. Weh. Pak To lah, akeh teng kuwake ya akeh ngene. Potonganmu kaya pitik dibubuti kok ya iso nyutakno lagu. Pitik ndiasmu iki, kok rumah saku. Sopo sing iso nyanyi iki? Heeh. Maju ning ngarep langsung tak kei hadiah sadurunge awake dhewe ndagel. Ngono. Oke. Digoleki ya, Pak. Cah cilik enom. Cilik. Oh, golek sangu. Cilik cah cilik. Oh, golek dhuwit. Pancen ngeten, Bu. Pak, sedaya kemawon tak omongi. Mas Percil niku nek ndagel teng pundi-pundi seneng menehi karo penontone. Dadi ning sak kuwi janji nek sake mesti enek duwike disangoni. Piye? Pak To men iki. Ning kono to? Omongno nyilih 500 mosok ndak. Lah, mosok nyilih 500 lho. Tapi aku lali ya. Tapi ora apa-apa. Ora apa-apa. Kadung wis omong. Heeh. Kudu disembadani. Oke. Sopo sing iso nyanyi ki tok lho. Kangen suarane. Kuwi tok tak sakoni. Ndi Dik? Oke. Sing iso Sopo sapa sing iki? iso ngacung teko kono ngacung Ini. tak kon maju rene tak sangoni. Oke. Sadurunge awake dhewe ngobrol akeh-akeh iki lho. Aku iki apa lho? Sapa sing kene sing iso? Ndi? Iso? Iba iso? Rene. Kene tak sukune. Ndi? Dik. Pokoke mung kangen wedok mah aku lanang wedok. Kene wis karo kene iki loro. Ya ora apa-apa. Oke. Sing kene, Pak. Oh iki sing sunat. Iki sing sunat. Oh iya, kene. Oke. Heeh. Sunat kene. Kurang iki, kurang. Oke.
kene enek sing iso ora jajali. Kangen. Lah kurang banter. Tem. Tuwek-tuwek ngono kuwi. Aja madu tuwek Mas. Gede iki. Angelmu gawe. Walah, Gede angelmu gawe. rumah saku arep nyapa. Lurus. Lah kok Lurus, Kak. ditarik ngene. Sing kono enek sing iso cilik-cilik mau kamu maju Oke, sama adik-adik. aku. Siapa Oke. yang mau? Yang sebelah situ, Adik-adik. situ. Oh, enggak Oke, ada. Oke, siap ya. Iki sing Ngarep. iki sing sunat. Ah. Namanya siapa, Kakak? Raffi. Raffi. Kudu. Raffi ya? Raffi kelas berapa? 1. Oke, sik. Oh, kelas 1 adike, Pak. Iki sing gede-gede ya sing ngene. Ora apa-apa. Berpartisipasi. Coba ya. Oke. Nadane Dut. Kangen. Suaramu. Pi, kowe iki nyanyi apa ngrugoh kowe iki jane? Ngene lho. Mergo sing nakoni awakmu, Pak. Suara. Jajal, nek sing nakoni aku engko ora. Ya, coba. Kangen. Suaramu. Padha, Pak. Kangen. Suarane. Oke, jenenge sapa Le? Raffi. Kelas berapa? Setunggal. Oh, iki lho apik. Ah. Bocah kok Basa. ditekoki kok basa. Kuwi apik. Bapak paring asma sinten Le? Tofa. Sapa? Khairul Mustafa. Lha iki sing anu lho, sing kitan lho. Ya Le, sampeyan susunane to? Kuwi ndelok bentuke kaya apa? Kok iso delok bentuke kaya apa? Iya. Iki aku mung ora sok duwe dhuwit mboten. Pak Puh Percil ngekeki sampean iki digawe ning celengan ya Le. Iki engko dhuwite aja mbok tukokne, selawase urip. Kowe duwe dhuwit. Kok sik piye omonganmu? Iya. Tak wenehi dhuwit Le. Dhuwite aja mbok tukokne, selawase urip kowe duwe dhuwit Le ya. Iling-ilingen ya. Yo, Sok ben lak kebiyen. gede pengen dadi apa? Loh, aja dadi pitik Le. Mas Tip, Dadi apa dadi pitik? bos pitik. Ya pengen dadi apa Le? Cita-cita ingin jadi apa? Polisi. Polisi. Alhamdulillah. Sesuk lek wis dadi polisi Le, njaluk tulung Mas Lentem tembakan ya Le. Kok iso Ya, Le. tembak aku Oke, lho ini. salahku apa? Oke, bisa ke bawah. Nanti naik lagi Matur sama Pak napa Pur. menak diparingi? Matur nuwun. Oke, pinter, bocahnya pinter. Siap, gerak. Loh, Malah medeni. siap gerak, Mbak. Wong Siap, wedok Mbak. yo ngene iki dikon siap no, ngleter ae. Siap, gerak. Coba yang sebelah sana nanya Siap nama duduk siapa? istirahat. Siap kuwi. Lah, iya. Yang sana namanya siapa, Dik Selendem? Coba. Oke. Namanya siapa? Sing banter nembang. Namanya siapa, Mbak Yu? Rifa, Rifa. Pi dalam sang pundi? Mriki mawon. Mriki mawon. Nadane kalau kau suka hati bilang hore. Hore, Kalau kau suka hati bilang hore. hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Mbak Yu, Dalem. piuh. Ngene nek kliwir-kliwire barang ki lho. Sesuk. Iki kekno rumput Jepang 3 meter yu rono yu. Dadi ketoke ngliwir-ngliwir ngono. Terima kasih ya Mbak Yu berpartisipasi untuk Anda. Matur Mbak Nun. banyak. Nggih, matur nuwun Mbak Yu. Engko. Piye to kira disangoni iki lho? Urung. Wes. Ngene iki lho wong wedok iki. Wong lanang sak kecap, wong wedok patang kecap. Oke. Nadane Mas. Nadane. Paring asma sinten? Kula Mbak Alifah Mbak Rifa. Saking Kaliboto dekete Pak Haji Beki. oh Jambul Biru. Yes. Iki kudu disangoni ya. Iya wis Oke. aja cerewet. Ora cerewet. Yo. Mas sing penak yo. Madhepe rono. Rono, oke. Ya, oke ya. Nadane. Oke. Kangen. Suarane. Oke. Kangen. Guyune sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko hangsone man kangen suarane Suarane. hop wes
Ketoke kulino karaoke ning omah, Pak. Iki ketoke kok kulino karaoke ning omah. Lah iya. Dadi ketoke suarane iki nyeneni bojone lak nyentak luar ngajar lho Mas. Oh, penyayang ya. Wah, oh ngejak foto. Siap, terima kasih. Bisa duduk di sana. Kula tak nggih, matur nuwun nggih. Bu, nggih, sehat selalu. Salam teng Jambul Biru nggih. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, contone kita contoh ibu-ibu yang wah, hati-hati, hati-hati. Walah, sing lanang sing gendong. Bopong sik masalah. Iya. Wong sak awak bokong tok ya sing coklat. Itu ibu-ibu yang menjaga kesehatan. Kesehatan pagi, apa? Tiap pagi senam. Walah, sing lanang sing wedok senam, sing lanang macul. Ya ora apa-apa to, Pak. Ya kerengkengan no lele. Ora apa-apa, menjaga kesehatan. Contohnya kaya Pak Widianto iki lho. Pak Widianto piye? Wonge hebat. Heeh. Bijaksana. Bijaksana. Marane ngomah tak acungi pinter Pak Widianto. Maksudnya pinter silaturahmi. Ngenyang campur sari. Wah, jan gumun wong sitok kuwi aku. Ngenyange pinter. Ngono. Angel. Ngono Omong-omongan karo bakul pitik angel tenan. Wong jenenge bakul ya ngenyang. Ya muga-muga le engko mulih awake dhewe digawani digawani apa, Pak? telek pitik. Dadi Paling ora ya apa daging pitik utawa bebek. Ya genah, kowe iki ra paham Pak Widianto karo aku iki plek. Oh, wis Manmula kuwi seneng karo campur sari guyon maton sebab aku kenal karo Pak Widianto. Berarti iki dulurmu kancamu wis. Pokoke sing nanggapi tak anggap dulur. Ngono carane ben kowe payu. Ngono. Lho, ponggok wilayah kene iki kan wilayahku niki niki. Lho, Blitar. Apal kene. Apal aku kene iki wilayah Pak Widianto, pasare ning ndi ae. Aku ya ero. Pasare Pak Widianto. Masalahe aku mbiyen ya padha bakule. Bakul apa awakmu? Ya pitik. Lah aku paham no pitik. Pitik potong. Loh, lah jane pitik potong, pitik utuhan lho tak dol sak lemahe tak omongi. Lho, ora percaya kowe. Ana pitik sak lemahe sak kandhang iki. Lho kene masamu golek pitik karo menungso, aji ndi jajal kula pinter. Ayo kowe Ya pinter. jelas aji Kowe ndagel pirang tahun? Aku 15 tahun. suwe no. 15 tahun. Oke, Kowe saiki lak dagelan kudune pinter. Pitik ya. Karo menungso aji ndi? Ya aji menungso no, Mas. Ora iso. Menungso iki ning kene Ah, iya. lagi teko mau langsung disalami Aji pitik. Tak omongi. Kok iso aji pitik kuwi? Pitik nak urip jenenge apa? Pitik ya pitik. Pitik. Heeh. Nak mati dadine Nek mati jadi daging. Daging. Didol kenek. Iya. Menungso. Urip dadine menungso uang. lak mati dadi batang. dolen lak payu. Haji pitik. Pitik iki luar biasa. Pitik lho ya ora. Pitik dibelah ngek. Ngek. Daginge Dadi didol daging. payu, menungso dibelah ngek, diputih. Batang kok. Jadi barang bukti. Aja kremehne pitik. Oh ngomongne pitik Iya. awakmu mergo iki sing gawe bakul Pitik. juragan pitik. Iya. Saiki tak takoni. Ya, Pak. Saiki menungso karo pitik. Kuwi enak ndi? Penak Enak ndi? pitik, pitik lho pakanan diteri. Yo iya to. Lah penak ndi menungso? Yo penak menungso. Lah kok iso? Menungso lagi lahir procot langsung wujud bayi, langsung ngerti gebyare donya. Lah nek pitik lagi metu langsung ning jero ndok. Isih dibungkus ndok. Apa ora sumuk ngenteni 21 dina ora enek kipas angin, ora enek AC. Penak menungso, metu Sabar Pak To, pitikmu tak urusane Pak To. metu langsung dingin, ngerti gebyare donya. Oh, iki lho donya. Lah nek pitik metu isih dibungkus ndok. Ya wis oke aku kalah Pak Sumuk, perkara. Mas. Aku perkara kuwi kalah. Pitik karo menungso kendel sapa? Ya kedel menungso. Kendel pitik. Lah contohnya aku iki lho Pak menungso. Ya, Iki Pak. menungso to. Iya. Ning dhuwur panggung kendel ngomong ning ngarepe masyarakat pirang ewu iki. Pitik kendele ra ukur, Bro. Lah kok iso kendel pitik? Sore mau pitik Pak Widianto mau rene iki lho. Aku lunggone kono lho, pitik mlaku nelek ning ngarepku meneng ae. Kendel. Jajal kowe rono terus nelekone kono, ora dibacok cengelmu. Kamangka tamu wis akeh. Kamangka tamu wis akeh. Aja nek kuwi bar nelek lho terus kawin ning kono kuwi. Ning ngarepe wong akeh lho, tamune Pak Widianto lho pitik kawin ning kono kuwi. Bar kawin nomor 1 lah kok kawin neh nomor 2 beda pitik. Kuwi kendel jajal kowe ngakoni ngono. Ora diidoni bojomu kowe. Oh iya ya. Ayo. Kendel pitik. Tamune wis do teko. Iya. Wani nelek ning kene. Terus bar nelek uber-uber babon kawin ning kono mau. Ya wani. Ya yo wani lho. Aku mau karo bojoku terus uber-uberan masalah disoting wong pirang-pirang. Lah iya berarti kendel pitik. Kendel pitik. Ora enek menungso ya ora enek. Kalah. Sik, iya ya. Kowe to kalah kowe kalah. Takoni kendel pitik. Ya. Tapi nek kuat-kuatan.
Lah kok iso kuat? Pitik karo menungso kuat ndi? Kuat. Kuat menungso. Lah kok iso kuat? Lah pitik ya kuat to, Pak? Kuat apa? Lho kuat sembarangane to mangan kuat ngendhok kuwi bedina iso. Saiki pitik ngendhok bedino iso. Lah, iya. Lho, kuat menungso. Lah kok kuate apa? Ya kuat no. Lah ya kuate apa? Lah iki nek padha-padha ngendhok pitik ngendhoke ming cilik, nak menungso langsung lahir bayi ngono kae. Terus liyane kuwi kekuatane apa menungso coba aku pengen eruh. Ya kuat sembarangane lho. Sembarangane kuat apa? Ya kuat kuat pitik kok kuat Saiki menungso. menungso iso narik truk, nyurung truk. Lah nak pitik apa iso nyurung truk? Pitik wong sugih ning dhuwur truk. Pitik sugih ora mungkin narik. Oh, pekok. Karo masaku pitik karo menungso pinter sapa? Pinter menungso. Pinter pitik. Contohnya pitik. Menungso punya akal pikiran. Ayo, iki nek dalan. Heeh. Pitik apa iki menungso nyebrang. Iya. Nyebrang dalan gede mesti lak tolah-toleh. Pitik nyebrang langsung undul. Enggak mungkin tolah-toleh saking pintere. Sebabnya apa? Sebabnya apa? Mripate pitik ning kene karo ning kene. Gak usah tolah-toleh iki wis seruh kono karo kono. Pinter Jadi pitik. pinter pitik nyebrang. Pinter pitik. Jadi pitik karo menungso. Pinter pitik. Oh. Oh iya ya, nak nyebrang gak usah dadak nolah-noleh. Iyalah. Nyapa aku belani menungso. Pinter pitik, jagoan pitik. Berarti pinter pitik. Pitik apik. Jagoan pitik. Kendel pitik. Sik, Pak Widianto karo Bu Amin kuwi menungso apa pitik? Pinter pitik. Oh, sik to, Pak Kendel pitik. Pak Widianto karo Bu Amin kuwi menungso apa pitik? Pokoknya apik pitik. Loh, sik jawaban to. Iya. Pak Widianto karo Bu Amin kuwi menungso apa pitik? Menungso. Menungso. Jare awakmu menungso karo pitik pinter pitik, ya toh? Saiki pitik karo Pak Widianto pinter ndi? Anu, aku masalahnya gak lo pitik Pak Pak, Widianto. siapno boto ya, Pak. Sik, aku gak ro pitik Pak Widianto. Paling pitik Pak Widianto. Kowe aja lambemu. Awakmu mau kawit mau belani pitik lho. Lah iki bayarane sing digawa kono sampai aku ngomong pinter pitik bayaran dipotong Lah separuh. jaremu mau pitik karo menungso pinter pitik, nek nyebrang ora usah dadak tolah-toleh. Saiki pitik karo Pak Widianto, menungso sing jenenge Pak Widianto, kuwi pinter ndi? Aku gak ngerti dem terus terang. Pinter Pak Widianto sebab pitike Pak Widianto kuwi. Ora iso. Kudune iki mau. Iki mas Awakmu belani pitik. aku gak mbela saiki. Wis anu gak usah ngomongin pitik timbane bayar kepotong. Gak usah ngomongin pitik lah. Jangkrik. Wong ning kene juragan pitik potong. Iki juragan pitik potong didongane laris. Amin. Paham ora? Muga-muga rezekine Sapa lancar ngerti barokah. besok lak laris apane nyambut gawene kepenak nanggap campur sarine. Amin. Syukurane, Amin. nyenengne wargane, nyenengne masyarakate, Amin. nyekenengne tangga tanggane. Heeh. Iki jenenge bersyukur. Lain sakartum La azidanakum wala ing kafartum inna ada bila sadet. Ya. Aku wis apal karena aku bar umroh. masalah bareng awakmu ning Mekah Madinah pirang-pirang dino lah kok pinter tur Nyapa? bukaan jajal Bocah iki ora tau ngulon bocah iki. Kowe titenono kowe. Kowe lak kowe dagelan to. Heeh. Nyambut gawemu karo apa? aku nyambut Karo apa? yuk nyambut gawe ku karo Ya karo cangkem iki. ayo Wong ngati-ngati lak nyambut gawe. Lah, Titenono kowe. lah piye to Pak Besok lak kowe kakean dosa nak mati dadi mercon. Tenan. iki lho hubungane apa Maju ke depan, nyembang sing apik. masalah Masyaallah, subhanallah. bayo bareng mulih teko Arab kono langsung mulih sithik-sithik masyaallah Alhamdulillah Maju, maju. Bolak-balik istighfar. Aku saiki wis ora wani tem. Nyanu lho, lha golek pitik Pak De. arep pipis Oh, pipis. Golek pipis, ae. Lah liwat pikirku golek pitik mau. Tenan tem, aku saiki wis karo pitik penyanyi. karo Pak Widianto Alah apa to teko apa karo Mas aku. Nyampe nembang sing apik. Ayo, dike nembang sing apik, aja nganti ngisi-ngisini Pak Po. Pak bareng mau cepat ngono kaya pitik bar dibubuti lho Pak Tak tapuk bisa lambemu. melunus Iki dengenane botak-tak kae aku. masalah onde-onde ketanireng Tanren diengkulmu ora roh. Ayo nyanyi sing apik, nadane coba nadane. Mulai laguku saiki lagumu. Kowe nyanyi apa? Kowe nyanyi apa kowe? lah aku
Nyanyi apa? Aku jelas lagu senenganku no. Apa? Lagu yang Melayu-Melayu. Javin Melayu. Oke. Javin, Javin Melayu. nadane. Teng teng tararang tararang teng tarararang tararang tararang teng tarararang teng teng tarararang Kok tak sabar. Javin Melayu bersama Dek Selendem dari kota Kademangan. Jengjer Balik. Oke, ayo aku tak Siarno. Yuk bareng-bareng bersama Dek Selendem Javin Melayu. Asik. Tang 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 tang. Kowe lho nyanyi pokok. Lagune apa? Javin Melayu. Oke. Yuk. Yo, gini. Mas Lendem, Javin Melayu. Oke, siarno sih. Javin Melayu. Nyapa kok iso kowe? Javin terus munyer. Javin. Javin terus aku nyapa mau. Melayu. Lah ya wis. Mas lagune sing aku dendang. Aku dendang lagu Melayu berlibur hati. Digabung karo Iwan Fals apik, Pak. Dewe. Iwan Fals lagune Pintu, nadane Javin. Kena ya? Enek. Oh ya. Namaku Bento, rumahnya SD, mobilku banyak, harta melimpah. Bisnisku menjaga, jagalah pas saja. Yang penting aku suka sekali lagi. Asik. Berarti perpaduan itu bisa ya? Bisa Gua lah saja. tak culne, kowe goramu pedot, lah gorokan pedot akhirnya setruk koyo Rama. Lah ya cacah. Sing setruk kuwi Rama, dudu Rama. Lah kowe nek apa koyo Rama ngono ae. Nyapa? Kita itu duet kalau bisa 1 2 contohnya karo Dek Probo coba ngatek Dek. Nah nyanyi sing lagu saiki Dek, aku warono lagu sing lagi viral. Coba F mayor. F mayor. Iki lho lagu koyo ngene iki lho. Contohnya koyo Probo iki lho. Nyanyi apa teman-teman? Probo iki segala musik dia bisa.
suling iso, Iso. gitar iso, ngedram iso. Ndek iki lho tas ngedol gitar keyboard. Kuwi adol-adol kuwi dudu Sampean lek ngerti viral iki berarti ngerti iki musiknya apa ya? Iya, iya, iya. Pak Widianto adalah CEO yang menyamar menjadi ayam, menyamar jadi endok. Ngajar, ngajar. Nyapok malah Pak Widianto menyamar jadi pitik karo endok. Itu viral loh. Viral tapi kuwi CEO kuwi. Pelok. Oh pelok. Nada karo kuwi nyanyi ora sing kuwi. Oke, sebentar sabar ya. Magadir. Kuwi lho. apik to sing anyar iki to. Ah, itu kayak punyanya Pak Dehar. Magadir. Peloknya Mas Nyil, tolong. Pelok lagu sing anyar ke lho. Iki lho. Yang penting kacamata anak muda lah. Tang nang ding tong tang tang ding tong ding tong ding tong tang tang. Mas, yuk. Yes, nada. Itine mabos, itine magibah, uspune mase, la baba de jelas, la baba de jelas. Lagu apa lho? Itine mabos, itine magibah, Iki lho lagu apa? uspune mase, la baba de jelas, la baba de jelas. Lagune lho. Sacaritakan pada bintang-bintang, kau hilang di malam fajar. Sutradara lagi, saya panggil sayang. Pinter iki. Niat panggil kau Lah, kayak gini kamu contohnya. sirna, taman manismu sisakan nama. Sudah lalu jauh berkelana, sasakai kau ada di mana. Yang penting kacamata anak muda lah. Yang waras, yang simple. Enak kan? Rene. Itu pakai gerakan, Bos. Rene. Iki lho aku seneng iki lho. Ora timbangan awakmu aku seneng karo iki. Iki tenan. Seneng karo iki apa? Aku lagune ora mudeng. Iki lagune viral saiki oe. Ora kaya awakmu lagu. Apa? Zabin Melayu ora. Lagu sing viral ya, Sun. Yang penting kacamata anak muda lah. Duduk kuwi. Yang waras, yang Duduk. simple. Rungokno aku. Iki lho penak. Yang pelok tadi ya, gerakan ada gerakannya loh. Iki lho, penak iki. Ya apa nek to, Pak? Pokoknya awake dhewe iki nembang kudu sing apik, kudu sing viral. Masalahe saiki sing delok iku ora mung tek-tek tok cah nom yo delok. Cah pekok ngono diomongi. Wong iki lho. Lagune piye, Bang? Pasing mak bos. Kuwi Duduk. Meneng kok. Ayo, aja nesu, aja nesu. Ayo. Itne mabos, itne magibah, uspune mase, la baba jelas, la baba jelas. Belas. Belas betul. Itne mabos, itne magibah, uspune mase, la baba jelas, Belas, belas. la baba jelas. Pelas, Itne mabos. Iki lagune ngene iki tok, Es. Itne magibah. Lagune ngene iki tok. Uspune mase. Lagune gak ada sing nyanyi. Lala baba jelas. Sacaritakan pada bintang-bintang, kau hilang di malam panjang. Terada. Kowe iki lho nyanyi apa? Kowe iki lho nyanyi apa? nyanyi ra jelas. Kowe masak. Ini, Oh, gini. Sik, ono anyar. Minor. apa minor apa? Iki lho contone kaya aku. Iki
jarene iki nyanyine apik ya, Mbok. Iki lho, Bos. Lah kowe apa nyanyi? Iki mah Bos, pelas. Laba-bale celas. Laba babale celas. Iku mang kan sendiri. Iya. Ini versi Banyuwangi lho. Iya. Apa? Apik. Ceritakan pada bintang-bintang. Ya, enak-enak koyote. Ya, pitike angkrem blok. Iki sing nanggapi Masa senggak ya, Biek. Sing nanggapi pitik. Pitik ngendhok. Iki dhuwit pitik iki. Awake dhewe iki dipakani ceker mulai. Ben iso ceker-ceker. Landokmu. Iki. Maksudnya ndoke kae. Ndok pitik ning kono, lah ndokku ya iki. Soto ayam Cak. Loro ae ngelu ae kena adem. Saat ceritakan Minor. pada bintang-bintang. Yo, enak-enak koyo Pak Widianto. Hang enak getiku ya Pak Widianto. Tak ganjel to. Pada bintang-bintang. Kok banter men rumah saku. Iki lho Bos baru. Oke. Seceritakan pada bintang-bintang, kau su hilang Yo. di malam panjang. Setara jadi dan panggil sayang. Yo, Seceritakan pada bintang-bintang, kau su hilang di malam panjang. Setara lagi sepanggil sayang. Seceritakan pada bintang-bintang, kau su hilang di malam panjang. Setara lagi dipanggil sayang. Hop. Iki ditangkap sapa? Pak Widianto. Pak Widianto nyambut gawene adol apa? Adol pitik. Gerakan pitik. Iya. Seceritakan pada bintang-bintang, kau su hilang di malam panjang. Setara lagi sepanggil sayang. Seceritakan pada bintang-bintang, kau su hilang di malam panjang. Setara lagi Babon. sepanggil sayang. Seceritakan pada bintang-bintang. Ketake pitike bar disrempet iku motor ya. Ndoke kecepit. Tapi kan enak. Tapi kan ora kuwi sing tak karepne. Kolaborasi. Beda. Ngene. Yuk, sepotono sinen situ sepotono bene kolaborasi tak jenenge kolaborasi kene. Yuk, 3, 2, 1 bareng-bareng artis kondangnya Jawa Timur yang hadir pada malam sebelah televisi. Kok sing ditok iki. Agak maju Adek. Menika pundutanipun Ibu Amin, menika nyuwun sinden wanita rai pitik. Ojo ngono, Bang. Dek iki wajahnya sudah cantik loh. Sing Kok bener iso dudu rai wanita pitik? rai pitik. Napa, Mas? Wanita rai lencung. Monggo maju Mbak Yu. Kenyek sampean. Mboten. Apa ora ngerti? Ben perapatan dipasang bannerku. Masa? Endi sih? Lho. Ben perapatan ning gone Bu Ampuh
Iki nyapa kok Bu ampuh bareng. Apa iku apa? Perapatan ndi kok. Gue star. Maju. Uluk salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi lo Mas langsung dijawab. Tapi nadane ora ngono. Jare kon salam. Uluk salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Dik? Paring asma sinten, Dik? Jawab. Kula kali Iya. Masa ora kangen ditakoni iku suwi ning ngarep kono. arep apa? Arep ati genah. Namine sinten? Berumroh. Namine sinten, Mbak Yu? Namaku Bukan Percil lagi. Bukan. Ayo jenengmu sapa tak baca ndakmu. Pakai nada. pakai nada. Iya dong. Ayo. Oh gitu. Saya si Percil awak panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Probo sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Liti. Jare kon kenalan. Enggak pakai si, ayo. Kemarin udah pakai si. Nggak boleh loh. Enggak boleh. Dirungokno malah dadi gak Katanya kowe. tadi suruh si Nyi. Nying aja. Nah, agemanmu kowe ya nyi pantese panggilan. saya nyiliti. Kowe nak Nyiliti. Pakai Mbak. su. Saya susuli. Angel, Mbak ya, Mbak. Mbak. Iya. Saya Mbak Liti sinden panggung datang kemari menurut panggilan Pak Mustafa. Pak Anto. Salam hormat saya, Bu Amin. salam santun saya, Pak Kapolsek. saya suka Anda. Pak Widianto. Mana pitik saya? Tak boye. Oh eh oh. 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 masalah. Masalah. Pak kok padha lho, Pak. Padha karo Ya mah aku. padha lho, Pak. Kan bareng to, Mas. Apa dibuka. Awakmu kok yo bar ngulon to? Ya ampun, ya ampun. Padha-padha Nah, mari Mas Percil, nguloni. Mas Percil kan bar ngulon ngibadah. Awakmu yo bar ngulon. Ning ndi, Pak? Ngibadah umroh haji. Ning iku lho. Apa? Serengat itu lho, Mas. Poluan itu lho, Mas. Lek jejer lo kompak lo sampean. Ora ning ngono iki ora tak kompak nun sewu ibu-ibu. Emang nun sewu bapak-bapak. Kalau Dek Slentem, Dek Probo nembang kepenak. Ya toh, ngomong ya penak. Iki wis ora iso nembang uteke mlotro. Iki. Beda karo iki. Contone ya, Aku kakean mangan pitik potong, Mas. apa hubungane pitik patok? Aja nyala-nyalano badokanmu lo ya. Pak Widianto ki nyambut gawe niki sesuai dengan sing diopeni pitik potong lho, Mas. Lah nyapa? Lemang panganan ning jero pitik cilik lho, sik dipotong-potong. Nanti pitik potong tenan nek. Jenenge soto ayam. Soto ayam yo ngono wae. Lah lek sampe utuh-utuh ora keseloloten cangkemmu. Oh, iso. Kan Cak mesti karo golek. Kene, diam. Kowe pinter tenan ora? Pinter, Mas. Sumpah, ditekoki apa-apa iso. Tenan aku sajake mbok tinggal umroh iki tenan aku. Nyapa? Saulan aku belajar. Dasar tenan. Karo Ramai Coba ya, iso lagu apa-apa iso. Contoh kaya 1 2. Kene. Nadane apa-apa iso, lagu apa-apa iso. bisa, Mas. Tebak 1 nada. Itu lagunya apa? Nah gak iso tak antum karo Bang.
karo aku wae. Paham? Kuis. Kuis. Gak iso dituthuk. Contohnya apa gimana contohnya? Pokoknya na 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 na. Gundul-gundul pacul. Gundul pacul. Oh contohnya ngono kuwi. Kowe kono. Kowe nyapa kowe aja. Kowe iki contone kaya ngene iki lho. Iki lho nadane penak. Nadane. Oke. 3, 2, 1. Sebelum kita mulai kita cek nada dulu. Pinter. Oh jadi sebelum aku tahu Dek, apa artinya cinta? Iki lho terus. Ayo. Itu lo nada apa? Iki lho nadane. Lah nyapa kok nyanyi aja bengok-bengok iki lho. Iki sak kunci iso. Sak kunci iso. Coba. Nadan. Oh, rasa gak usah pakai nada. Nanti dia bingung semuanya. Apa? Judulnya apa? Pantapim, pantapim, tralalelo, tung sahur. Judulnya? Cung sahur. Ayo, kamu pinter 100 untuk A. Thank you. Lagu apa? Udah. Oh, iki lho suara apa? Suarane Pak Widianto ngorok. Ora iso kowe. Lah nyapa ngorok bareng mbok La rekan. la. Judulnya apa? La. Bintang kecil. Pak Widianto ngorok. Ora. Kesloloten. Goblok kowe jajal tengah ye. Kowe nak iso mletuki. Ayo. Duh kon kok gak iso terus. Iya goblok. Angel-angel pertanyaan. Selamat Ya dah. Ya toh. Ngerti wingi ngulang anakmu. Sing kayak pertanyaan Rumah kamu aku ora ngerti. Apa? Ayo. Kaisa Lihat kebun Weru. Apa? Pak Widianto Berarti kowe goblok. Lah apa? Kono nek ora jelas-jelas kok. Lah berarti lek nyanyi wong papat iso. Iso no, Mas. Nadane minor. Coba. Lah ngono lho, lek kowe isono tenan. Nek ora iso lho susah aku. Ayo. Semakin Oh. menyala. Tutup kuwi. Nadane ayo. Minor ya, minor. A, minor. Membiar mayon paman. Kono. Suarane Pinter lho kancaku kowe dhewe lho. kok ngerti kok. Ayo nyok. Ayo kowe iki lho. Teko ndi, Bang? Teko suarane lho. Gendeng belambiangan Nyaram biai Usmantara Bianyu wangi. Kurang cepet kowe. kulon gunung wetan segara lor lan kidul lan sangker Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri
Gedang raja sajurung dipangan codot timbyang woro yang or kuluni son pedot Masa ya jogetane. enak belambyangan Belambyangan aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikiri gedang raja sajurung dipangan codot timbyang woro yang or kuluni son pedot jajal. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikiri gedang raja sajurung dipangan codot timbyang woro yang or kuluni son pedot penake kowe njaluk iso njongat yo. iya aring-aring biakar gedang Campur sawi sampai kering mulie ison mikiri gedang raja sajurung dipangan codot timbyang woro Jangan kuluni son pedot. enak Sampe enak. Aku kono ngono iki, Pak. mo aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikiri gedang raja sajurung dipangan codot timbyang woro yang or kuluni Kok ngono terus? Dlong dududududud Ora nek dudu-dudu lek ngenekno diputer. puteren Dungdang tung. jelong lentang jojot dan tak puter puter neng lah puter neng ndang grekno Ora kena lho, Mas. batek kan jeleng ngono lho batek ngene lho Pak Munyer sik. dendang deng tung glong dong dong dan tok ayo dibatek Mas lah Persiapan pas nih sih, pas nih. iso ora kowe iki asline bocah Ngepas nih kok kowe kok sowan. nyapa to kok sedih enek apa to enek masalah apa to Aku iki ditangisi anakku to, Mas. tangisi apa Anakmu piye? Wah. Anakku iki njaluk pitik. Ya lek jaluk petek kan Ya langsung jalukne karo Pak Widianto. Widianto. ceritane ra kuwi Maksudnya iki njaluk pengin sunat. sunat gampang tak golekne aku wis ngomong awakmu to mau Oleh wis pacaran karo Probo iki lak suwe to. Pacarku. Arep dirabi. Ning ora oleh bapake mergo urung sunat. wis tak sunati tak golekne ora tak golekne tenan Enek iki, Mas. aku duwe calak kuwi asline kelahiran Serengat Oh, wong Serengat. tapi suwi ning Abu Dhabi Waduh, heran to, Pak. Oh, tekan Abu Dhabi kok jane rekreasi kok. Ya kan Ora buka tenan. Tapi pinter. Tenan ya, Mas. saiki tak celuke engko ning kene disunat ning kene gak apa-apa ya Gak apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Wis Tenan, kondang tenan, tenan tenan. ya. iya Saiki ngene, anakmu sing sunat kuwi ndi? Lah ning aku rada biayane piro aku kan yo urung pengalaman to, Mas. Ya tergantung anu to biayamu saiki sunat kuwi. Enek paketane, Mas. Enek paketane. Apa ae, Mas? Paketan saiki VIP. Assalamualaikum. Eksekutif, Terus ekonomi ke bawah. Waalaikumsalam. kaya numpak bis to. Loh, tenan kuwi. Le. Ya ampun, kowe iki. Kowe iki jak sik cilik disawang. Tangga-tangga sik cilik kok iso rokokan sing mari sapa? Rokok. Wong cah cilik kok iso. Awakmu iki wong wedok ning dhuwur panggung kok iso rokok. Hukum panggung ning dhuwur rokok kuwi gak entuk udut. Dhuwur rokok mangklekmu. Dhuwur panggung. Kok iki ya ora totor-totor. Terus awakmu dhuwur rokok
Apa ora kecos? Cangkemnya apane? Pancen aku iki kulino akrobat, dadi kulino ning dhuwur rokok. Dhuwur panggung kok rokok. Piye, Mbok? Wis ora apa? Apa le? Calake Wis iki wis tak golekne. mesakne iki lho, Mbok. Enek iki anu akan mau diomongi Pak Widianto. Widianto. Don apa kuwi dukun calak iki ning kene iki rada angel. Eneke jagal. Jagal mbok kira pacarku iki mbok mbok kira pacarku iki sapi apa kok iso dijagal pitik potong. Ning wong iki pengalaman. Sing bakul pitik potong iso foto kene iki, Mbok. Pak Widianto. Pak Widianto. Duh. Lho, Nek gambare ngarep kok gambare Mas Percil. endi to? Nek perapatan sanding cagak telepon. Fotone iso. Yo kuwi Pak Widianto. Kok iso kon niku aja. Kowe tenan wis siap tenan. Sayang. Kamu kalau tidak sunat-sunat aku nggak mau sama kamu. Sik to jane anakmu iki umure pira to? Aku wis nek 45 tahun. Iki Mas, iki lah pacarku sih. Heeh. Iki ngono wis umur. Kabare arep sajane. rabi karo dirimu. Yo karo aku Omonganmu kate rabi. medeni. Lah wong Medeni lek apa? wis umur apa ya ora nek umur ya, Bang? Yo maksudku kan wis wayahe sunat ning sampean ketelaten kan Mas. Lah kate nglamar aku yo tak takoni dhisik. Heeh. Sampean iku wis sunat apa durung? Nah, Lah soalnya- kok diralat durung? Durung. Kok ngerti? Boke sing wis sunat anakku urung. Mbok iki bener lho ya. Mbok wedok. Wedok lho. Lah ora oleh wedok sunat. Mbok langsung mara ngene Pak Widianto. Terus Pak niki ya Nunut. apa, Mbok? Wis to mau kan aku wis sambat karo Mas Percil to. Takon golekne dukun calak. Berarti sida sunat. Sida golekno kur Mas. Apa iki? Kur apa? Kur apa ta? Beri kur lho. Nyapa? Kursi. Anu, Golek Bos, kursi. aku engko sok lewes sunat, jelas rabi. Iya ta? Japan. Aku njaluk wali matul uruse Gus Fu. Gusmu sapa? Ku sapa? Fuad. Gak ada. Saiki awakmu milih. Apa? Sunat saiki enek VIP, eksekutif, ekonomi ke bawah. Bedane apa Mas kuwi? Nek sing Bedane. apa ki mau? VIP. VIP ki VIP kuwi paling dhuwur, nganggone klem. Klem. Dadi ring kae dilebokne, dinteni 3 dina engko cepot dhewe, langsung dadi. Kuwi sing apa kuwi? Kuwi VIP. Kuwi mesti larang kuwi. Nganggone klem, ho larang. Lah sing nomor loro mau Sing nomor 2 kuwi eksekutif. Eksekutif kuwi nganggone laser. Laser ya ngono, langsung diketok nganggo laser. Sedina langsung garing. Garing. Langsung mari. ya eksekutif. Heeh, sing ekonomi, Ekonomi. kuwi rada murah. Nah, Kuwi nganggone gunting bedah utawa peso bedah. Peso bedah. Kuwi engko terus nganggone obat. Obat apa? Sulfanilamin. Rupamilamin. Heeh, kuwi paling 50.000 ngono wis gak apa-apa. Kuwi Tapi ekonomi. mbokmu gak duwe duit. Aku ora ndek duit to, Le. Ekonomi ke bawah. Kuwi diapane? Cokotno kirik. Wis gratis. Ceko. Ora apa-apa manut to ya. Mas sampean kudu nganut ya, Mas. Sampean kudu nganut lho ya. Sing penting awakku sunat to. Sopo sing kabeh sunat? Dangtu Sopo sing kabeh sunat? Sopo sing kabeh sunat? Samsudin kok gini, Pak. Samsudin sapa to? Mbok iki ditakoni kok sapa sing kate sunat jawaben. Nyuwun sewu. Sopo sing kabeh sunat? Jenengan sinten? Ya aku Kang Aran Surya Widatto. Dukun calak saka Abu Dhabi. Pak Suryo dukun calak saking Abu Dhabi. Abu Dhabi apa model Abu Gosok? Manuto iki yo iki dukun Ya sakti. iki dukun calak. Sopo Dek sing sunat, Dek? Iki lho, Pak. Anak kula badhe sunat niki anu. Iki, Dek. Nggih. Lungguh. Aku asli saka Madura, Dek. Lungguh, Dek. Lungguh. Lungguh. Lho, Apa? kowe iki sesunate aki. Aku. Lah kok awakmu wedi. Nah, dipangku mbok. Didampingi ambek mbok Ya, iki lho aku nganut. tak to. Sing sunat sapa, Dek? Aku. Lungguh. Anak kula. Masyaallah. Renge. Tak dongani dhisik, Dek. Wajahe ketoke kereng tapi Sadurunge mulai, Dek, kuwi kudune didongani, Dek, gak langsung disunat masalahe, Dek. Sebab kula ora didongani ana apa-apa nek putule sapa sing tanggung jawab, Dek? Nggih, Pak. Aja banter-banter idumu nyemprat. Manuto iki anu kondang. iki. Umure piro? Umure tasik
17 tahun ke bawah, Pak. Masalah 17 lagi sunat. Itulah sunat kotot, Dek. Lah mboten gadah biaya niki sagete nggih pun umur 17, Pak. Bapake sapa? Calahe jare Abu Dhabi omongane duro. Bapake Pak Widianto. Sampean bojone Saman sapa? Kula bojone Pak Widianto. lah apa doyan karo dapuranmu. Pak Widianto lho. Pas mendem kae. Dhisik kan kok. Aja gawe patonan kowe. Iki peno njaluk sing apa, Dik? Niki kelase Sing cepet apa sing suwi? Lah sing cepet 2 jam dadi, Dik. Sing suwi 3 tahun. Wah, suwi men to, Pak. 3 tahun wae piye gak apa-apa ya. Lha lek jamur Ojo mbok sing cepet mbok lek. Sing cepet man, Pak. Cepet. Sing Nggih, cepet. 3 jam. 3 jam. 3 jam. Iki gawe obat apa? Obat nyamuk. Obat nyamuk. Lah sing murah apa sing larang? Nek sing anu Larang. Sulfalinamid. Nek sing murah Obat bius. Nah, aku lho apik. Bius. Bius. bios Full Alimaid. Bul malimin. Ora aku. Harusnya obat apa? Bul malimin. Sulfamilamin. Melamin. Ukurannya piro, Dik? L apa M apa XL? Pak, niki sunat kok mbut niku kaos nek XLM niku. Sing nyunat sapa aku apa peno? Sampean. Lah iya manuto. Mbok manuto nganut ta mbok. Nggih, Pak. Iki ditakoni apa Lha, sampe Dik. jawab. Pak, Menengo. Menengo didelok menengo. aisin aku gak rangkepan. Yes, gak apa-apa. Didelok. sunat kuwi ora ya usah didelok. izin, padha lanangi kok iso. Sunat ora iso didelok. gintang ala gintang. Pripun? Turunan ulo, Dik. Mboke pancen siluman. Iya. Anakan bulus. Lho, Iki kowe nyambok delok kowe anakmu. lah delok anakku dhewe mosok ora oleh. Ora oleh, Dik. Wis tuwa iku. Kowe gak pengen delok pisan. Gak oleh lah Mas, durung wayahe. Dah. Dan sunatan Pak cek ndang kena Sing tatak yo digawe. Le, gak lara kok. gak Assalamualaikum, lara. salam Indomaret, BRI, BPCA, Farmat, BRI Mandiri. Niku napa, Pak? Napa niku, Pak? Panganan, Dik. Golek panganan ning Indomaret, Alfamart. Jopo montra. Ya. Mbok, omong ngono dongane kurang siji. Apa? Indomaret Alfamart Mbok Ji ngomong ngono. Mbok si sapa? Sandinge. Lho, kok kenal Goci peno? Hei, Kok kenal peno? iki lulusan kono. Mandiri, Bank BRI, Mandiri, BCA, Bank Mekar ya ora apa-apa, mbok meneran anak itu. Mbok meneran duit ning Bank Mekar. Sik tok angsuran tok. Napa? Dongane sampean nang Bank Mandiri BCA Ben BRI. enggak nek utang, Dik. Nggih. Ben langsung dibayar, Dik. Nggih. Slendro, Dik. Sing tatak ya Le, ben disunat. Oh. Orang balik. Orang balik. Orang balik. Orang balik. Doramba, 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 dorambe. Orang balik. Dorambe. Gak Mas, aku dulure sing digawe Mas. Iku lho nyapa kok wedi nyapa? Lah kae iso nggawa kentas. Mas, Lho tak kono sing apik to kae apa? nganuto Niki dhisik, damel napa, Mas. Pak? Engko lah sunat, Dik. Iki ganjile enggak pas. Iki digawe ganjel kursi. Oh, ganjel. Wong nggo Nyapa ganjel. ganjel. Wis pokoke sing tenang, mati. Lho. Kok iso mati piye ki anakku kok iso Mari. mari. Orang balik. Orang Dorambe. Sing tatak ya. Dorambe. Dorambe, doramba, dorambe, doramba, dorambe. Dorambe. Sampeyan Saiki jenenge ati. Sing tatak ya Le. digolekno alat. Doramba, dorambe, doramba, adorambe. Dorambe. Nyapo. Pak. Niki damel napa? engko nek nyamuk, Dik. Mencok ning ngene angkeri, Dik. Tak kira
obat bius. Oh, dienggo keamanan awakmu ben ora dicokot nyamuk. Oh, rambale. Gunting nih. Gunting Wis sampean kok ora nggawa. Oh. Sing tatah ya wis, tatah. Rambale. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gaji dino. Iki dikek gaji kursi deh. Pakono sing apik. Dienggo gaji kursi. Diobati sik, Dek. Diobati. Timbangane wedi, Dek. Oh, jeh, Pak. Lah Kersane tapi ben boten ditunggoni krasa, pacare Pak. niku pripun? Kula tak anu nggih kula Ya isin. tukak-tukak napa sik ngono lho. Tak menjerit dhisik isin lho aku. Nyapa to? Kok Awakmu yo isin nunggoni pacarmu iki kok iso Ayo balik ae, Mbok. wis to enek iki lho, Lin. Diobati. Diobati, Dek. Ben gak pati rasa. pati rasa. Pak, iki apa sih jenenge sulfanilamin? Iki Sulfanilamin. sul bali labi. Laminin. Raiku kenek, Pak. Iki obate iki, Dek. Iki nggo pati rasa ben ora krasa. Ben ora krasa. Saiki krasa apa ora? Enggak. Gak to. Lah iya kuwi obate. Oh, rambale. Nyapa kok wedi nyapa? Golek calali ora. Nyapa? Ora usah wedi. Sik to. Aku perpoeng-perpoeng kucing. Lah kuwi gunting tanaman. Wih, Masalahe anake peno alot, Dik. Lah niku dikene napa Awakmu niku? iki umurmu wis tuwek. Dikene napa? Iki dike ngosek. Oh, ngosek sik, dike ngosek. Nggo ngosek. Gat, kene, Dek. Obatnya mau, Dek. Kore, Dek. Yo. Rambale. Candake urung-urung bareng. Ono iki urung apa-apane kok iso. Dicanda. Ora lara. Wes. Nggawa palu lho, Pak. Oh, wis to sing tatah kae. Wae. Wis kok percik. Cekelen sing apik. Iki alot, Dek. Aku kaget lho, Pak. Cekel sing apik. Cok. Cok. Hai. Oh, ha. Wih. Pripun, Pak? Nantang, Dek. Ngene, Dek. Nglawan ya, Mbak. Lawan, Dek. Siap, hoi, hau. Pripun, Pak? Nantang, Dek. Ngene, Dek. perasaku kayak perang wayang. Manut to ae. Pas. Sampun, Pak. Wes, dadi. Kok dadi sakmono? Lho kok nyelot Gak krasa to le mau le. belas ora rasa, Pak. Ya apa mas? Iki wis rampung iki. Wes mari mas, sunate mas. Rongkilan. Pak. Tek anakku dhisik iki setengah senti lho, Pak. Sayang. Iya, iya. Gini. Seru, Dek. Enak, Dek, wes. Wis ya awakmu saiki wis sunat. Wis saiki kekarepanmu apa? Pengen anu Rapi no. rabi karo probo. Wes disunat mas. Wes. Saka. Keri. Saka. Keri. Waduh, Dek, obatnya lelek, Dek. Mesti sokok kerinjeng, Dek. Keri. Iya, Dek. Obatnya lelek.
Lah tapi fungsi lho iku, Kak. Fungsi, lho iki wis Lungguh, sapi. Mas lungguh, Mas. Lungguh. Istirahat to awakmu iki lagi mari disunat aja polah ae ngono. Anu, gundang legi lho awakmu. Mbok. Ngene iki berarti aku wis pacaran karo iki wis Oleh, rabi. soleh Ya rabi. ampun, Mbok seneng atiku. Wis berarti wis oleh. Wis kena. Ya ampun, Mas. Nah, pacarmu iki seneng. Iki sik anu Dek, sik blebetan Dek. Iki melacak kabeh. Saking senengku, Kak. Senak lu ngawur ini. Lah niku nek loronen ngoten niku tombone napa, Mbah? Gundangan nih. Ditambani ben gak aku. Ben gak gondangen. Ben gak gondangen. Jadi Pak, Apa Dek? mangklek kok somo campuri sing ngumbah mobil. Bendang maras. Gak gondangen Dek. Bendang maras. Pak Cala, Dalam anak kula kan pun sunat. nggih. Kula niku kecilik niku dari sunat lho, Pak. Lho sampean wedok Dek. Kok sunat? Lah iki lanang kok. Lho sampean lanang asine Dek. Kula niku Ayo kene ora balik. Aja Dek. Dereng sunat to, Pak. Iki mbokmu Kesusupen. Mbok sunat kepal mbok. Dek, lak wis kabeh dadi siji, Dek. Iki ndang dirabekne, Dek. Iya, Pak. Ben enak, Dek. Oh, langsung dirabekne mawon. Iki aku iku apene selak langsung buka toko 24 jam. Cek to. Warung duro. Sampeyan iki calak apa anu bakul Madura? Dari Abu Dhabi kok balik turun. Aku warung duro. Lagune sing apik, Dek, jalukane Pak Widianto, Dek. Sing apik kuwi lho, Pak. Apa, Kak? Manten anyar, Dek. Gak kuwi. Kendinge kemanten anyar. Intinya kata-kata mama udahlah. Ya apa lagu apa kok rumah bocah lagu apa bocah iki. Kok rumah aku ngapa? Lho, lagu apa? Dek Prabu. Diparingi lagu sing Ya, ya, penak. Sing apik, Dek. Aja nganti sini aku, Dek. Masih bersama Campur Sari Guyon Maton bersama Masuk, Dek. artisnya Jawa Timur. Iki Ada siapa saja Kak di belakang? banyak. Mendok dan juga Wedus. Ya. Iki mau Pak Widianto. Ya. Saudara minggah. Oh, Ate foto. foto, Pak Dek. Widianto. Bukan dek saiki, Dek. Monggo, Orang Pak Widianto. balik. Monggo. Ambe. Dimandang Pak Widianto, Bu Amin ugi. Cek Amin. Monggo. Keluarga besar Pak Wid. Doramba, adorambe, adorambe, adorambe. Dorambe, dorambe, Orang be. Monggo. doramba, adorambe, Ayo, Dek. adoramba, adorambe. Bo. Orang balik. Monggo, anu Cengkok kuah. sing disunat adik-adike monggo. Beriki. Oleh keluarga besar Pak Widianto. Ambilkan bulan bu, ambilkan bulan bu, yang selalu bersinar di langit, bulan purnama. Pak. Coba. Pun klepak. Sing iki dereng disunat, Pak. Wes. Sing iki sing alit dereng. Sing ngono. Mumpung wonten calak niki anu Aku warung 24 jam, Pak. Duduk salah aku, Pak. Ayo, Foto riyen maju kalian ke keluarga depan, besar Pak maju ke depan Widianto. sedikit. Kita foto bersama untuk, aduh, panas. Ayo, 3, 2, 1. Hitungan sampai habis ini, hitungan sampai 3.000 ya Pak Widianto. Lho kamerane ndi? Ayo kamera bocah pinter-pinter kok rumah sakit. Ayo, 3, 2, 1. Gaya bebas Pak, pon pokoknya jenengan bebas Pak. Badhe jenengan mencolot teng mriku angsal. Yo oke, maksudnya posene. 3, 2, 1, ABC. Oke, terima kasih. Pak, kalau udah di atas panggung ada 3 persyaratan Pak Widianto sekeluarga. Syarat pertama apa Mbak? Maringi pitik. Alah. Paling gak nyanyi. Nyanyi Pak Widianto. Oke. Nggih. Syarat pertama menika nyanyi lah, Nyanyi. mboten nyanyi syarat kedua. Joget, Pak. Oke. Kalau syarat pertama, syarat kedua ndak bisa, syarat ketiga, Dek. Nyawer, Pak. Ya. Menika Pak Widianto. Pripun, Pak? Mungkin kalau syarat Oh, ketiga siap. Pilih sing siap. pundi jenengan?
Dalem. Nyanyi joget napa nyawer milih sing pundi? Niki masalah nyanyi joget kula gadah perwakilan. Wah, Khusus sinten? ingkang dados calonipun ganti Cak Percil nggih niki. Oh niki. Oke. Joget iya. gak nyanyi dhewe. Perwakilan iku. Nggih, kula perwakilan sekeluarga perwakilan niku. Nyanyi boleh. Ayo Le, duduk Le. Sok dadi gantine Cak Percil ya. Amin. Nyanyi boleh? Joget ya, sama Pak Poh ya. Oke. Ya, siap. Yo, lagune minta apa? Lagu minta apa? Sembarang. Iya, sekarang Oke. Sembarang. ngerti ore sembarang. Iya, tak lakoni. Yo, iki permintaannya yang di belakang yaitu Jambalas sama Puspitonolo. Jambalas dulu aja. Yuk, esok Bunda aja. Yo, joget deh ya. Joget ya. Oke, yo. Bagong. Tak kira cukup semene pepanggiane ngawake dhewe campur sari guyon maton Cak Percil CS karo warga masyarakat Sumberjo Karangbendo Kecamatan Ponggok Blitar. Mbok menawa ana kluputane awake dhewe sarombongan nyuwun agunging Sih Samudra Pangaksama. Ayo nyuwun pamit lumengser saka pepanggungan kanthi asanti sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.